Datang, alhamdulillah. Ini hari Senin ya Dek Dewi, hari Senin tanggal 26 di bulan Mei 2025. Ini tak nyoteng ibuku. Oke, aku tak nyoteng ibu. Ya Allah, ikut Mbak Jessica bobok cah. Mbah nduk cah kuwi mangki gawe mbah apa kuwi kedhek mawang nduk gak bar-bari. Selah. Kedhek mangki. Ada Makja, ya, ada Dek Dewi juga. Cucuke melu tenan. Gedhok. Nggih. Kuwi konangan mak iki gedhok teko. Dalem Gedhok. Alah orang bendino. Dek ini anu pemirsa, mak kan komunikasi sama Mbah Yi to pemirsa. Jadi selama ini sing salah itu saya. Aku sing salah Dek Dewi. Bu Eki harusnya jangan mengkonsumsi menyok atau singkong karena bisa menyebabkan pegel-pegel. Pantesan ibu ki kok angger-angger pegel-pegel kuwi ternyata tak godhokno menyok atau singkong. Lagi pemirsa. Ya apa Mbak Lupi-lupi. Niki gedhok lindri bayi. Ini gedhok lindri. Nggih. Nduk apa? Pengen nduk. Mboten kula mponoke. Iki lho enak banget. Nggih sampun kula lah niki ditumbas niki lho. Enak kuwi rasa dibuka. Aku tak maem kemawon. Ayo. Oh. Lah kowe kok gak butuh nenen nduk wis suwi dong nenen. Gak apa-apa mak santai ae. Aku apa sanggup gedang mak gedangku ben payu mak, ya. Ono payu Mbak. Iya mak. Aku tak sanggup gedang. Kan Intan tolong ibu juga ana tas kresek nduk. Gedangnya tak gawone. Sik badak ndi ndene mau. Enek-enek ae. Ayo. Sik nduk budhe tak gawa gedang nduk eman-eman tak gawone. Engko cemilan. Tan Rene Tan. Intan coba kesini nduk. Ibu minta tolong. Ibu gak iso nunduk ngene, ayo toh. Didengerin toh ibu nek minta tolong ya. Jukokno kresek, Nduk. Wadah pisang jere Makja gawa gak apa-apa Mbak ning kono kon dienggo pencuci mulut. Kecilian Intan coba golek sing sondok gede, Nduk. Akeh ngono lho. Mak pas disimpen kok ndah sing sondok gede, Nduk. Gitu sih. Iya, betul. Nah, ayo. Tolong ini nek gak ditutupi Mbak. Oh, Mbak Lupi lali ra ditutupi. Loh, tak kongkon ngadahi bocah ning ndi? Mak, minta tolong aku mangke nggawa kresek digawa Intane ilang, Mak. Ning ndi ya? Iki lho Mak, jah digawa Mak. Mbah pemirsa. Sing tak jak soteng mbah ning ndi? Coba ning kamar mandi Tan kreseke mbok gawa ngono. Tan kreseke mbok gawa. Tan Kreseke mbok gawa. Gawa kresek. Kreseke ndak. Sapa kuwi? Kreseke ndi? Cucu minta. Sapa malume mencuci kaki wong kalau jadi. Lah yo. Wah, itu ngaco. Aku jelek kresek digawa Intan iki kreseke. Mbak sepurane sing akeh ya, Mbak. Tak kira Intan. Alah ketok sithik kok. Lah dhewe ada orang kene sing iki. Iya, Mak. Walah. Wong dijaluki tulung ibu kok mlayu. Ibu ya ora iso nggudak to, Nduk. Kabeh, Mak. Kok nek ning kono pengen nyemil-nyemil ya, Mak. Wis. Walah. Kirain dah Mbak. Ya Allah Mak, tidak Mbak Jessica dikira Intan. Aku golek kresek pemirsa. Yuk. Yuk, budal-budal. Ibu berangkat sih ya, Dek ya. Dadah.
sampean melok Duh, berangkat bisa ya, Nduk. oh iya. Oh iya, wah maaf. Oh gak tak ceritani. Ibu semenjak bar operasi ki koyo wong tolol Nduk, apa lali. Lah wong mas aku ki lak yo jero kamar mandi. Mak Majah, ngene sih. Mak Majah tolong Mak Intan ning jero kamar mandi otomatis dibuka jeglek. Mbak Yun tutu Intan. Awas. Mbak Yes. Lali. Beno Nduk, beno Nduk. Sek kincu aku pe kincu. Berangkat. Belum, Mbak. Ngene saiki. Apa meneh mau krungu suarane Ndek pas menangis ning gone YouTube. Langsung jubek-jubek. Nduk. Iya, Nduk dah. Atik soplek Mas Dimas yo. Nah, Mbah Waras malah bahaya. Apa Mbah Tamiran ngono malah bahaya. Ngene iki kan berarti gak usah tes DNA. Jas. Iku nek jerene wong tuwek lho Nduk ya. Tan, dah jerene wong tuwek lho ya. Jerene wong tuwek nek anak wedok mirip bapake. Niku kuwi sing iya. Insyaallah rezekine bocahe kuwi sok ben insyaallah. Amin ya Allah. Tapi jarene memang apa ngono yo Mbak nek yo mbah yo iki yo jarene wong sepuh jaman kae. Tapi maksudnya kan kabeh yo apik. Kabeh jaluke yo apik ya, Dek ya. Tapi nek jarene wong sepuh kae iki nek wong wedok, anak wedok mirip pakane kuwi jos. Anak lanang mirip mboke. Nek anak lanang mirip mboke, awet. Mirip sapa? Lah anakku mirip sapa iki? Sapa, Mbak? Kula mirip sinten? Mbak Tamiran. Ya Allah, aku anake Mbak Tami. Ya ora sampean ya mirip bapake, mirip Pak Prapto, Nduk plek ketiplek kaya Pak Prapto sampean kowe. Ayo berangkat. Nggih, naik BC sama Mbak Lupi. Lah kok ada Mak Dames sih, Duk? Mbak Murbaut, Mbak Lina, yuk sama Mbak Lupi ae. Ayo. Iya. Ikut semua. Tante, Masya Allah, Kak Kinara. Ora kasdut lho, Bu. Ora. Bapak Kosyadi kuwi wong mirip Bapak Kosyadi, nggih, Nak. Bapak Kasbiran. Wong ke putune pripun ya, Bu? Iya. Iya, nenek. Bu tangan nenek ning kono. Cantik Ya, berangkat. Pemirsa, sebelum berangkat ke tempat yang akan dituju, ini ngampiri Mak Besti dulu. Ini Mak Besti lagi siap-siap ya pemirsa. Dan terlihat di depan rumah Mak Besti cah cilik-cilik. Wah, ki pemirsa, podo dolanan Prankster alias Prankster yang kemarin dibikin oleh Mas Dimas, Bu. Dibikin oleh Mas Dimas dan juga kawan-kawan ya pemirsa. Rame. Berarti nek esuk ning kene ya rame, cah cilik-cilik padha dolanan. Kemarin nek entuk dinggo gawe konten Mas Dimas, setelah itu gantian nak cah cilik-cilik iso melu merasakan permainan prankster alias Prankster. Sasawae pemirsa. Apik. Iki enek wong akeh pemirsa lho ya. Halo. Salwa. Mbak Mor. Ada Mbak Lina. Iki Mbak Ina. Iki Mbak Endah iki. Terus kae Kinara pemirsa, Kinara digendong Popong Mini. Popong Mini. Iki siapa? Bunda Dewi. Halo. Bunda Dewi Sumbi. Bu seger tuh.
Iya, ki dileleng pemirsa. Adiknya dileleng. Terima kasih. Gimana bisa tengno Intan dalam? Lah nggih niki lungguh hae. Kinara. Mbak Lina karo Dek Rapa. Oh alah, alah. Kinara kecil, Kinara Lapin. Mbah Jah. Mbah Jah. Sing menyendiri ning kono pemirsa. Apa Dek Dewi weli-weli? Ijek so Juli. Heeh, Juli. Nogosari, Nogo Klinting. Mendut. Sing seneng mendut tak audio. Intan nggih Mbah Yi. Audio ki anggere mendut iki. Sami. Aku iki mendut iki aku ya ndang. Intan enten bancaan, enten mendut mesti langsung dijupuk. Nenek Minah kan nenek mendute lho. Oh nggih. Lah iki saki re budaya ning kono re kono terus sapa. Enten mendute Bu. Enak. Nyonosari mendut. Jenang grendul. Mendut terus liwal terusan roti. Bayi pitu nek enek jenang grendul iki supaya untune bendang padha tukul. Ben cemu-cemu. Berarti tekokno Mbah iki lho ahline, ahli tetua. Bendang iso nyuwopoti. PWK ngoten jenengan no Partai Warung Kendilan, gitu. Kalau mae syuting ning kono lho, Nduk, syuting yang masak di sana. Api ya pemandangannya sawah-sawah ya lho. Sawah lempar. Lah nggih, Pak. Ya, ibu jeruk anget. Jeruk anget kan Intan es jeruk. Saya nduk dianu sik. Engko wae engko ben padha dianuni dhewe. Iya. Itu Mbak Indah itu. Ndah iki lho Dek Rapa, Ndah. Nah, pinter ya. Diudek ya. Diudek dulu itu. Itu lho Bu, pinter nek kalih Repa. Langsung ada karo Repa. Dek sore tak enteni. Telepon nambah telepone wis tekan omah tak telepon nganggur. Terus kok juga jajah gede lho. Lah wis tek omah juga jajah balik nek senengane digoreng to Mbah Yi. Dibetok. Bu jajahe menul-menul itu. Kula kan tangklet, Bu Pak Silo bendina disuguhi gedang napa mboten mendem gak? Iya mbek tukokno jajan. Oh nggih kalih jajan nggih Mbah Yi nggih. Ana cemilan gone Mbah Tajab. Alhamdulillah. Sampeyan iki gak apa-apa, Mbak Ayu ki wis tak kandhani karo Mas Pandi nek sampean kurang semen utawa apa. Iki munggah ku ya wis jios kabeh. Alhamdulillah. Sing ngisore ku lho ngisore AC beri wis diplester. Karek ngaji terus sing jurusan ngalor teko ngon Repa ki wis karek ngaji tok wis di anu kabeh wis dilus kabeh. Pokoke kabeh njero wis dilus kabeh. Ku karek ngaji ku karek mengisor ngono. Terus tak kon ngecat kuwi ngecat amben kok tak kon rangkeh pasti lo tak kon buk wek majah ning kono kayak mulai maghrib ngono mulai maghrib terima kasih untuk Majah sampai disusul sing wedok tak kon bayange tak undang dadekno walah sisan buk ning kono nang dino ki maghrib terus mana punya aku ndek Pak Silo kan ya mulai abene nek barongan lho kal lho wo mae le main barongan le lho mama pemirsa sudah selesai ya sudah selesai ya yuk hati-hati lo Intan hati-hati. Intan yang kono. Suasananya sangat indah ya pemirsa.
Enek pepohonan lho. Dadah. Aku ning kene nduk, aku melok kuning. Heeh. Bu Yuni tak melok kuning. Kosong rapatok. Kak Guri rapatok. Aku tak pindah kuning pemirsa. Luwih ndek. Dadah. Ya Allah, Kinara ditinggal. Dadah. Kinara belum, Kinara sik. Lah iya, delok kasih som Melayu. Iya iya, hati-hati, Duk. Intan. Walah nggawa bantal iki Nara. Dadah, Mbak Mur. Dadah. Iya, Dek Rapa mau ikut baje? Enggak mau. Duh. Boten sesek, Mak, mengken, Mak. Mak. Loh. Lah ya Intan kan medun, Nduk. Intan medun, Mak pengen naik baje. Intan, aku gak iso bengok. Intan rene, Nduk. Intan kan medun, Mak. Intan kan medun Mbak Indah, Nduk. Wes bonekane gawa. Nggih, Mak. Iya. Gendong Kinoe. Gendong Kinara tangan yang tinggi. Pelan-pelan Tan. Dadah. Ape dadah. Dadah. Ayo. Lah Intan melu kono, Duk. Oh, Mak Epe langsung pulang pemirsa. Makasih ya Mak Jah ya. Intan. Iya, Mak Jah, makasih ya Mak ya. Nyah seteng Mak Jah, Duk, ke sana, Duk. Nyah. Ya, Mbak Yu pamit ya. Iya, aku makasih ya Mak ya. Ya. Enggak ini Kinara, mbok ane ngalih banyu. Ayo Mbak Intan pulang ya. Iya. Iya, dadah. Bunda. Dadah. Ya, wes sore. Nah, pemirsa demikian deh konten kali ini. Terima kasih Mbak Indah dijak melihat dunia luar ya. Semoga doa terbaik untuk kalian semua tanpa terkecuali. Guys baratus ini mah langsung memantau. Iki si kuning ditinggal sesuk tinggu kontrol. Nek nyuting dia mau urung tok anu wis mbok cus. Lah cepet-cepet mulang bagus kan lho. Bayi, oga ceritane Bunda Dewi ditelepon karo Pak O. Ya Allah, Nduk, keringetem sampai kaya ngono. Dilapi nganggo tisu. Adik mbok ganggu terus nangis, Tan. Mboten. Aja diganggu sakno. Mbok uwel-uwel terus. Nggih, pemirsa nggih. Terima kasih untuk jenengan semua. Semoga kita senantiasa diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang berkah barokah ya pemirsa. Seumpama ada salah kata kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya. Jengklong. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.